Daracating praja kawenen wusunya ruri ora mangrahe ngukara karono tanpa palupi atilar silastuti sujono sarjono kayung yun kolati do tidem tandaning do mati ngaroban rupi to gegek sadulita mel mel kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon lah kok krawuhan priyagung priyagung mboten mangling menika pepunden kula para Pandhawa den sinuwun punta dewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara. Iya iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning kakang Nayantaka. Anggih kula tampi. Datosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemu alan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katuro. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Ah, nggih, nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya, iya, Kakang Semar. Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nek kula sedewa bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala gareng petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole.
ngaturno sembah kelawan bendara ming katemben rawuh iki nolo garing petruk apa dene kuwi Bagong. Sinuwun dharmaku semua kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya ya nolo garing ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana pono kawan kula pundhika jimat. Dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula ngatur. Yo nolo garing ndak tampa pangestuku tampanana nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya ya nolo garing ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Ndara Nakula Sedewa bekti kula kunjuk. Ya ya nolo garing ndak tampa. Nolo garing ndak tampa. Pangestuku tampanana nolo garing. Nun nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datula ya Prada utawa ing Karang Kadempel mriki. Ya ya nolo garingku ya wis ora kurang kepenak praptaku pono kawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Ya ya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara Nakula Sedewa bekti kula. Ya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ponokawan Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Dipun sekecakan anggenipun sami lenggah. Ya ya ponokawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo, Petruk kaya wis ora kurang kepenak prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Yo, Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Ndara Janaka, Ndara Nakula Sedewa bekti kula kunjung. Iya ya Bagong ndak tampa. Yo, ponogawan Bagong tak tampa. Ponogawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripek. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya ya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya ya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu, Ndara. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing ngatasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung-priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar, lelabuhan napa sing pun kula lakoni, Den? Kepareng abdipun Badranaya cumadung dawuh, Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja katuk ati kadron penampa Kakang Nayantaka sayektine praptaning kunto sak kadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wondene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenenganing sun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa to Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babakan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang ngumandanging Kyai Semar, nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang punta sak kadang upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sak kadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sak kadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel. Sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar, mbok menawa bisa wuwuh undhaking kawruh, bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka. Hendrah ingkang wis pitutur. Asil ring
samirana mrih. Om sekar kadung gandanya ing maweraras ernaning driya kandika nyono-nyono jebul bendoro kulo pendowo meniko satu giling satrio ingkang samilantip panggrahitane nadyan dereng kawiyo singatur nembe ginebeng wonten sak lebeting manah kemawon lah kok tanggap ing sasmito kulo ora percaya nek sampeyan krungu pawarto meniko saking poro kawulo saking poro nayoko ning mergo sampeyan goni mahasing asamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lan tiping panggrahita ora nggunakake tata lair tok, ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racaking satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok batin ora tau digunakake. Lah enten mronten niku kathah para satriya ing keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sak mestinipun. Mula Ndara, jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi mboten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya Kiai Semar. Sabanjuri aku nyuwun keterangan marang saka Kiai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kiai Semar? Nedyambabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening pepunjuling para satriya inggih dika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya Kiai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Gara langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lho jinawi, gemah ripah karta tata turaharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, mboten suk-sukan pikire, mboten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa kurmat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe,
malah luwe-luwe ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh. Pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah, kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngso lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kiai Semar yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun kiai dening atase ming sak Kiai Semar nanging banget nggone gatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono, panjenengane ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka kaya nayaka punggawa dene kawula. Dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma kiai. Syukur, Den. Wong niku lu apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput. Apik-apike menungso niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput, anggenipun gatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan. Anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kiai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat. Anggenipun tansah netepi dhateng dharmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye, Kiai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Wewarah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten 9 cacahipun. Ana 9 kiai nggih. Siji wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu. Angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandhaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan mboten ninggal. Cak-cakan sangang perkawis niku, kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kiai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa. Sarta miseso dhateng para kawula menika wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama bibida dana dendha. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama bida dana dendha. Iya. Angka 3 pambeganing ratu sipating ratu kedah saged hamong hamut hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa leksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Iya, Kiai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono, Kiai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakke, kula kinten sampeyan tetep dadi junjungane wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku,
Sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kan kahananing para kawula. Ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok. Ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja mban cindhe mban siladan. Sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh nalindra mang sisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuwa dikaya ngapa kekuatan sampean ra isa ngalahke kekuatan ing kawula. Iya, Kyai Semar, aku ngrumangsani. Nggih, syukur nek pun ngrumangsani. Hah, kanthi cara mekaten monggo sak menika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake probeya sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa rasa niku sing luwih wigati rasaning kawula mang caketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki mang raketi utawa mang dudul penggaliing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunake brana picis, niku ateges sampeyan gunake cara-cara sing luput merga brana picis niku iso ngajeni sewijining wong. Iso ndoro saged pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedono dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek sing mangkei brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedhak mawon mboten. Nyedhak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan? Sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan mitra sampeyan niku nek sampeyan cilik loro gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan sing tilik karo sing layat pun niku tok. Iya mengkono Kyai. Nggih mula dadi satriya niku utawa dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni nek iso niku dinggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampeyan sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu, sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten. Neng kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute aja seneng motangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si Kae. Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabui. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning motangke budi kanthi ikhlas. Mboten sah duwe pamrih napa-napa. Rungokke to. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya motangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapake diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan. Ya, Gong. Ra. Kok ora piye to? Awi Semar omong ngene ora tau percaya to. Lah kok kowe meneng wae ndangku ngistro ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Anek Semar iki mandi omongane kowe ora kowe sugih wingi-wingi. Nyatane sprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup. Lah.
ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya, iki arepa dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesthi nek ngendika iki kadang kala ana mandine, menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam iki nek omong sok mandi, kala masa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel jungkel ning dalan, mongko lagi mandi-mandine omonganmu jungkel tenan bocahe. Oh, ngono nek bapak omong Bagong ora manut. Kere selawase. Weh, wis suwe nek le kere iki. Ora sang nganggo kodam ah wis ra duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sah pripun-pripun. Ya meng aku gumun e, Tru. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu. Ndara Werkudara ya nduk, Ndara Werkudara kae kok gek turu to? Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wong e ora. Lah ketake kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk bareng. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk, Ndara Nekulas Dewa ya kendelan. Wah, Jan. Ayo, iki bapak ndek niat apa to? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane ora tentrem ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca koran perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih kok kawula kok ora tentrem, kok ora dirasa semanak antaraning siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek meng Semar iki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakaremu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu iki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu. Aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane dokla apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Apa ya nganggo kompak jeneng ponokawan ki seragam. Ora kok dheweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mergo sinipun Prabu Darma Kusuma kuwi wis sasmita karo aku, kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni, Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upama ana syarat sranane paringa pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo. Yen pancen Pandhawa bali kaya wingi, kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta, Semar Badranaya. Semare koten prayetna. Semore seko balik titiyoni titiyoni kandayani trisonya purnomo sasi oh, trisonya purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sakti Ong Ong Mari koten prayitmo semuri resiko balik Tiyani kandayani Bapak
denceng-dencengan damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika rak mboten mangling penembahan Durna ing Soka Lima penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk penemban. Gondhok lekuduk suwaru gembol semorante awela. Ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tanpa nono ya Semar. Nggih kula pundinggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur-syukur Rekyono Pate. Bekti kula kunjuk nggih Rekyono Pate. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanono. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih, Bapa Penemban. Inggih. Kula tampi malah kaget raos semanipun ing Bapa ing Soko Lima dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis bapa Penemban. Nggih syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Nggih sampun mboten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawuh sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampan ana ya nang ya lik ya ngger. Yo ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur Janaka.
kula ngaturaken bekti Bapa Premban. Tak tampa pangestune bapakmu saka lima tambah nono ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paman Pati Haryo sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggir dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Lah kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawan priyagung-priyagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakulasdewa. Durung nganti rampung lepa rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Nala Gareng tak tampa, pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Rekyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampan ana. Bekti kula katur Penemban. Petro tak tampa, pangestuku tampan ana ya Ponokawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Petro tak tampa. Pangestuku tampan ana. Gong, ngaturke bekti ora. Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Wela. Aku ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih Begawan Duran Durna. Ndeng Durna. Ya Bagong, pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah. Rekyana Pati Sengkuni bekti kula konjo Rekyana. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nuh ninggih sangat anggen. Kawulamu didadosaken jimat. Dipun sekesaken anggenipun sami lenggah. Oh iya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Daya akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawan ana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Isa. Ya syukur-syukur dienggo tambah ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawane ati. Ning kudu milih tok teng riki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7000. Didol kok. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek kurun pahit, ireng pulon pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sak penake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Premban? Aja kaget, aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yekti ming njubuhake pekabaran ing sebenarto mbok bakul sinambiwara. Pawarta binandung ing Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa. Ndara-ndara ku ngestina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gedhe banget. Semar arep mbangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan ya. Weh ayo mbok menawa-nawa sing nyumbang barang. Aja sak nambani aku. Oh, tak nggo ngopo? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep apa kowe derajate ngaceplek? Arep apa kowe wong loro saudon telu saurupan? Kowe iki ming ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih. Apa panjang kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep
durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam entenati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang, mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karang Kademel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karang Kademel. Wigatine ora ana lali kejabamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik? Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah enjing anyalira Jawata. Ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis sak trepe, pancen wis bener. Bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar. Kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ana ing Karang Kadempel iki, mula praptaku ana ing Karang Kadempel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Hah, kanthi cara mengkono kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong mlarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu-ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donarawuh meniki kalian Prakayana Patih Sengkuni pengin mboyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to Bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbe ing Sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek. Dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mong perkara kojah wewarah. Wewarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Mergo Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murid e kok ora becik. Ya niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo murid e. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates ora kaya sing gawe jagat ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten. Kula nek Begawan Donarawuh mriki ajeng mboyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji
niku dudu kewajiban kula. Loro, kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina, wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwe-luwe dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penembahan Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para sata Kurawa bloko suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampean mang kondur kemawon. Sampean mang bali kemawon. Mang matur kali sinuwun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyin Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang kang acaping tawang susuh angin ngendi nggone. Lole lole sumo lole sumo nanti dawela awala lha tadi tekan semono nggonmu guneman Semar. Yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Ning lebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe ban cindhe ban siladan. Yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban siladan. Ing ngatasé aku apik-apik sawan ana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire Begawan Durna. Nyerekake ati ning Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono? Lho, kowe ngandhake. Sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing ngiseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus Pandhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ora nyrek-nyrekke ati? Nuwun sewu sampeyan iku pandhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan iku pandhita kok isih gampang nesu. Monggo pandhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidro ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan niku wateking brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune wis watake kaya ngono. Napa meneh kurawane? Kowe aja wangu gawar ngawur. Sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki jeneng mburiku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro dik mate mengki ndak. Kula rumangsa iki jejenan ora ndek kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punta, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa guna. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kundur napa mboten? Mergo nek sampeyan tahu ngono windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman napa mawon? Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang Ngastina. Mongko
apa Semar? Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana. Bapa Durna menawi mboten saged mboyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges bapa Durna menika mboten lair batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora mboyong nglawan kowe. Luwung kowe bakal naruda paripeksa. Lah nak tenan to. Kriwian dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo di dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu karang kadempel kene bal tak katutke dosane. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus regane atiku. Tru? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena surah, Gong. Edian Gong. Gong, eh. Ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok semari. Lho. Aku seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina ki bandane mengalir e. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta, jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Lah, Sinuwun Duryudana mireng. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar, mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampunge pakaryane negara Ngamarta, tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Durna sumbar. Muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak rudha paripeksa. Oh wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan karang kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angine Semar ratilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ayo, ning ana sing kata-kata sing jajake kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Aja ming kowe ning kawula sakarang kadempel tak katutke. Maksudnya katut karo kawula karang kadempel ora diboyong kabeh? Ora. Kawula sakarang kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu karang kadempel arep diobong karo Begawan Duna. Cangkeme sawawe. Iki nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa e terus sing muni ngono kuwi? Begawan Duna. Yakin? Yakin. Kok nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Sewu penemban kula ajeng nyuwun pirsa. Heeh, kowe takon apa? Sampeyan wae omong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro, daripada kula wis kebacut nesubul kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata
niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudu ning ngerti. Dina Senin demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbilani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutagetehku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutagetehku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathok senyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medan aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Wen ana dewa medun tenan. Wah, heeh, aku tratapan ya, Truk. Kula to yo. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nak medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Loh, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya. Maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur-dur. Aku kowe sumbar meniki yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke. Sabune garing barang ora dibilas. Ana banyune entek lagi sabunan. Mulai yang mincer tak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Ah, mepalange aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel, dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa to maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Edian ngeleleng tenan cah siji. Nek ya kuwi Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa. Haah. 100, 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ngono ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Neme mungsuh Begawan Durna ngendi papane wong neter kate dayan kok panas maning jajaran sultane bawana yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna ayo kowe ngejak pirang dina kowe ngejak apa ora bakal dadi karo jat mati Begawan Durna mungsuh Bagong luwung ora urip nang alam padang oi cewek ngawur kowe iki. Dora werku dora kok dunake kancane to ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Ulah biar tak kandhani ora sawang sulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wang sulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis sapa? Durna ya Durna, Durna sapa?
Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku wis nesu ngene iki sawise ora tak basani. Tak sawise pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Bojo edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang Banyu Suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane Kayugung susuhe ngangin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups bareng. Agi kelingan aku. Heeh. Nggih, nggih nyon ngapunten Ismosi. Apa? Ismosi. Ismosi iki apa? Nesu, emosi kula. Aku trewet banget. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rayu sondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalé dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna, iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dudu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Kok ra iso wae. Lah kowe ora klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu wale. Maksud lu? Yen pancen bar wani karo Durna. Mungsuhe dudu sapa-sapa? Mungsuhe Werkudara. Oke, Gong, Gong. Gong, sadar Gong, cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean berani karo Begawan Durna, mboten apa-apa. Dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saya iki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti ya kaya ngono tak? Blusuk ning kaleng biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampean iku cilik. Tak totke nang dindi dolan nang dindi tak totke nganti sirah tanggo sikil sikil tanggo sirah manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa rada-rada ati lho piye kae nesu kok nangis Gong ngelek oh terus semangat le oke semangat romangsane wadake. Hah? Aku lah takut. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampean aja ngawur. Sampean aja ngawur ngakoni Durna guru sampean. Nek sampean gelem menggalit kanthi permana jati. Banyu Suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Kuwi lha iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge Mak Senut, Senut. Anggere tak anggo bengok Mak Senut. Pokean sambel e, Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuci nganti. Banyu Suci Perwitasari iki mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Pati Sengkuni.
Durna ngomongi neng Gunung Candramuka, neng Gua Sigrangga, neng Alas Tik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora ndundhuke papane. Neng Durna kepengen dlomprongke sampean teng jurangking pepati. Neng mergo sampean percaya ora tekaning pati, malah entuk nugraha. Satu. Aku nggak ngerti ya. Ngerti wae. Angka loro. Sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna. Sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampane entuk tirta pawitra maning suci, ngelmu kasampurnan manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Tah cerdas e padahal. Oke. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok sprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna. Salah, Bung. Bung pahit. Dhuwur ngampun. Oh, tante. Ngawur. Ayo, Munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran, Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan, Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok til. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampean le mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek Tirta Pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewa dene sampean durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata. Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis, Pak. Wis. Oh, muni ana iki. Kuwi kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki. Vespa iki, Vespa ndrasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan e, Mas. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sadele nang kene. Businé ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikan, ora tak totok gundulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Disetater ra taun. Oh, katakono wis ae. Iki sing ngomong. Dadi sampean aja banget-banget golek sampean ngendika kaya ngoten iku anggape kaya njur menang-menangan dhewe. Apa anggape sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ra urung sampean iki mung mungsu bapakmu dhewe. Mungsu Begawan Durna. Moga sampean nek tresno karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to, Kyok? Cerdas men to cah iki. Ya kala-kala, Ren. Kala iki pokoke aku telung sasi adol Bagong. Ayo. Kok adol Bagong? Oh, lakon kok jaluke mung Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol tahun ini. Ya rapopo. Ya wis men. Pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah. Mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge, Cak? Ah ora ngerti sak tak omongke apa. Apa jenenge? Ala apa? Jenenge Sprinter. Kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum dasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah.
Agung. Nun. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong. Aku suwunke pangapura. Bagong. Ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku perang. Ndara Punta Dewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu meng blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icip sik niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngono apa punten kula kepaksa ning ngonten niku merga kula ming dunungke mawon kok sinuwun. Iya, iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolu isi madu. Ya mung pono kawan Bagong. Ing satemene wis bisa narbuka penggali ing Siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara. Apa? Jaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kualat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Iki aleman, iki aleman. Terus, terus main gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki. Le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopo. Are tak gawe angel kok ya ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathuk bolu isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sono ora dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur urang ngri wani Rudurna arep diwangi, wani Rudurna arep diwangi. Durna iki anggape apamu. Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung. Aku omong ngene iki tuna batine piye, aku omong ngene tuna batine piye. Ngono kuwi ora njur jumel kegongke aku satrik ya digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke njur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok. Ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih, Den. Nggih ngonten niku pokoke intine ngonten niku. Yo. Tiba sepadha-padha. Yo. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora rameng sok. Sasan pendak dina e. Angger rados wis didodhok lawange. Deng-deng-deng Bagong. Terke nang kono. Ora sarungan tok. Ya tak totke to sampean. Jaman kelingan boten, jaman teng kebon iki. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikethuk. Bareng kula kethuk terus, ya matur nuwun. Terus mangge eek, nggih to. Setan wong tuwa kok ngeduk lemahe. Bareng wis jegleng terus minggu. Wis tau kok, wis mantul tenan aku. Asem kok. Akhirnya lagi ngedoknya pada saya atas banget ya. Juluk-juluk bareng jeruk ini terus dia mekangkang kayak matur nuwun. Oh, nakal ya jamak-jamak. Lalu ngapura. Kelingan tau? Kelingan. Asem ya. Tak eleng-eleng seprene. Iya. Ngonten iku lho labuhan kula. Iya. Bagong. Nun. Aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka. Ora. Kae ra senengane roman ta, Tru. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko
galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen buaguse ora jawa-jawa. Wong wedok ya ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus dojak tengok-tengok neng kon kalen garing kuwi. Kejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing ngapi-api kok jari kula kemproh. Jebul kejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampeyan. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki. Desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, yo aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang Kang Kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tase wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tase wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng? Utawa mbok arep-arep prapta ana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes. Sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Mergi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula pendhawa nggenipun bangun jiwa. Iya ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Punta Dewa monggo kula dherekaken manjing bale wisma sak pejagong satur netra kali kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentreman ing Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya ya Semar aja kuwatir mengko aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katerman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Mir. Ngestaken dawuh. Purna gatining pananggilan. Sanata sukundur ngedal tunjuk saking gambar kuna kinapit gambaran gading kadhiraken sanggane para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sami ngampil upacaraning prabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata. Kyai Semar Abadranaya nganti kaya gumebyar candrane.
Yo saking Bapak Bupati Kabupaten Sleman Inami Bapak Isino Nugroho Saestu awit sublu ingkang Pak Seno lagi panyuwun pandonganipun saking sagung para pamirsa sedaya. Sawetawis semangkatan matur sembah nuwun kawula konduraken dumateng Bapak Ki Seno Nugroho miwas sedaya pangrawitipun kasumanggaaken kita tenggo lampahanipun inggih Semar Mbangun Desa Purwomartani. Matur nuwun. Sesuai ya Bapa.
Katengaran Trisundri Winayang Jati Kalimo Candolo sidem awi kena mastu silat meringwang jagat karono silang tondo kawisi saning disono sono sinawung lang lopes temasis tantun lambang dudo sinantur tutur katilo tulo tulat merilap deng barat dio minur sitong upo mamanamis koro karono giotim yung jamban purwo binar ditameng lalu tomang ke tukap pasanan ingu vito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar demadiming wayang murwo purwakani kondoli narik runtuting boso dongeng kuno ngemusu roso yani naraso yokaros mulat sari rohang roso wani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jar bebas renakup caing carito olo becewis gemelar jroning pakliran yaiku sejatin hamriksani pakliran tinggit purwo Suryo Condro Darung Yang Kartiko pinurbo kudrating kawoso sarira trihangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya serambun kaya jawa pating kerembia dadyo padangin kutu-kutu walang ketogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan dari sang bang rawi ingin ngasa merbawani jagat mungguing jagat pitan duk mungup-mungup mungguing hangrani kukira bang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunusan wangarko katur semua belak kanan kiri ngabang esmu jenar kapar bawah sunari sang bang basonto
Anom tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuking gunung kini mulan gendaru kasli ring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tau istangu selain kamu dasi denir arsangu poyo bugo merap tegal sawai anglur seluruh tanah berdute sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring rojo kayane samane ana pirembagan somorwangi sangi pangarko saya dangu saya inggil katos nari jagat pus katon melok dening ing keblat papat lor kidul wetan kulon sinare jagat kang samrebut biodo rebut tejo rebut kekuwung panandri datan ono nyemadani kekuming padukuhan ing karang kadempel ya minatan padukuhan ing lambe sireng punapa minastan karang kadempel krono ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanam tuwuh woh-wohan polo kesimpar polo kependem polo gumantung dadi rejo rajaning para jawit saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila nastan klambi sireng awit lenging padukuhan wonten wit klambi ingkang kula sipun cemeng nadyaning padukuhan wonten wisma dapur limasan ingkang wis kladuk sepuh gebyog gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenge wisma katingal kumalih ben sang diwarna abrit petak gendera pusaka bangsa ngamarta lah sinenuk ingkang katemben lenggah cinandra tanasane samung katungguling padukan karang kadempel ya pamonging para pandhawa inggih ponakawaning madukara nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta wong Buga Sambir Bojo Gati inggih Kyai Ismaya Semar tegese wedhatan kasamaran saliring kahanan ingkang dereng gumelar liwah ingkang sampun gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati yen nuju weteng atine ulat ing Lurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen nuju karenan penggalihe ulat ing Lurah Semar Yayah Wulan Dadari Saron Sari sak paripolae tansah neng semake ora saru malah sari Duda Manangunung wujude kae Nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok ora rawisan Jurudya Punta Prasanta tegese pamunging satru kang nggayo kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lila lan legawa wong buka sampir tegese jalma kang wis kalis saking panggoda pangrencana dadan kanggo dene kanikmataning donya anane mung sarwa merdika lair trusing batin bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya dinguni saking esmuning cahya peninging gesang Ki Lurah Semar nindakaken darmaning pamung awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lire sabarang tumindak adat dasar jujur lan mikolahake sahari ratri ing denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja santosa liya tansah teguh ing penggalih dadan mangro tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksana liripana ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasaja lire samityastya sing mematuh sak paripolé amung sak madya witing klapa amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya pramila datan lunga lamun kula Lurah Semar nadyan drajating ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyudan dening para kawula saduku karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire muruk bunbunane datan kenging pinidhak wewayangane prasasat dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cecaketan lawan Lurah Semar ingkang lali dadi iling kang luput dadi bener
Kang Cidro temah nelongso mintu aksomo saran dining batan Lurah Semar tetelo dadi perlambang sesulang bebuden lugur mering poro satu yang ngekadere aki pengawai bunder tur lemu tegese wong kang duwe kegayuan kudu bunder TKT gedhe atine sarta mantep ciptane pasuryan jembar tegese samu barang gayane iku kudu sinartan padhang kulatane bingar atine sengsem rasane pamriya dimen ora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang kebiaring lahir nanging mulato marang jati ning lelakon Asto tengen nuding Asto ki wong gegem sung pepenget marang para satru ingkang kadherekake tansah nengenake kautaman sumingkir saka Dursila pamriya dimen kalis ing rubeda uwang saka penandhang lahir terus ing batin sikil cendhak tegese sabarang tumindak sing sarwa sareh aja ngoyo mundak gelis tuwa anu diwasaning kudrat kuwasaning Gusti Ngakarya jagat padha nalika semana nujuri sajuga ora ditirekta tanggap nawa wulan hapsa mangsa karo wuku galungan ing panjenjang tabu dosa kinulah Semar lelengganing griya ngajeng lenguk-lenguk kaya gumuk longok-longok kaya tingguk lenggahing bangku ageng ngajengaken grobok ageng kang isi sakataing pol bibit polowijo jagung kacang kedhele kang sarta candhel nadyan sesajen sampun pepak mungguh ngarsa unjukan teh kenthel gendhis batu wonten ing teko tur tetase benter slebene isi soto cemeng tur pliket pepak dalah sak lembak menyane menapa dene klobot mateng kang sampun binesut patut para dene Lurah Semar tasih ketinggal deleg-deleg datan mubah datan musik yayah tugu sinukarto ketitik saking lekering podo wedono liyeping netro klesemeng lati kawistra namun Lurah Semar nedeng nandang sungkawa jinebe ingkang putra tiga nenggih Lurah Nala Garing Lurah Petruk sumawana Lurah Bagong wis ngabyan tur ngersani ing Enayantaka ing Jawi Andir mlabar sanggaring para kawula padukuhan mbok hampir mlabar yayah samudra rop ing dedaratan suprandhine mangke tasih katingal tidhem madyaning padukuhan ing Karang Kadempo datan wonten ingkang wantun anyabawa kaprabawan wingit wimbaning Lurah Semar Badranaya nadyan gegodhongan rong ubah sami nono datan mampah parandhine mangke Lurah Semar dening keparang medhar pangandikan dadya bingung kodeng sutane gale para sangya para putra dene Lurah Semar dening keparang medhar pangandikan saksana nalika semanten anyarengi swaraning bendhe menyemangungkung kacina katondo bilih Lurah Semar asa medhar pangandikan dadya kumaru jeneng pangandika Lurah Semar Badranaya ing dereng kababaring lisan Semare koten prayetno semurires om om
Sri Tenon Neng Basi Bakan Pusono Maneka Warna